السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى بالقرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. Wonten ngersanipun para alim ugi para sepuh pini sepuh ingkang dahat kinebekten. Para rama-rama kiai ugi ibu-ibu nyai ingkang minulya. Wabil khusus dhumateng panjenenganipun sahibul fadilah Al Habib Abi bin Abdullah Basyarah lan panjenenganipun sahibul fadilah Al Mukarram Rama Kiai Nur Ahmad. Ingkang kita pundi-pundi barokah selawat mauidhoh dan doaipun. Boten kesupen para winasis ingkang kejibah majelis wakil jaban Nahdlatul Ulama Kecamatan Cenggal Kecamatan Sukolilo ugi ranting Cenggal Sewu. Bapak kepala dusun ugi sahandaipun ingkang tansah sinupa ing tuhu bekti. Hadirin hadirat rahimakumullah. Langkung rumiyin monggo kawula nderekaken ngunjukaken puja puji syukur ing dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan alhamdulillahi rabbil alamin.
Dini saat punika kawula panjenengan tasih pepirengan pinten benen nikmat rahmat taufik sehidayahipun sehingga wonten dalu punika kawula panjenengan saged makempal menunggal wonten ing punika majelis seperlu angrawuhi pengetan kholipun Simbah Idris Allah yarhamuhu. Mugi-mugi karuan panjenengan sami kecatet minangka amal kesahinan ingkang mangke wonten ing akhirat badhe nuwuhaken piwales ganjaran saking ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sosala salam muji tansah mugi tansah ngatur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kandis wawasan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kawula panjenengan sedaya ingkang hadir wonten ing punika majelis kalebet golongan umat ingkang pikantuk syafaat pun benjang ing yaumul kiamah mangke. Amin ya rabbal alamin. Salangajengipun minangka pranata adicara kirang paryugi bilih kawula ngathahaken atur pramila kaprengga kawula ngaturaken rerencaning adicara ing dalu punika. Adicara ingkang pembajeng nuwun inggih pembuka. Adicara ingkang nomor kalih nuwun inggih wonten ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang nomor 3 nuwun inggih wonten tahlil. Kala jengaken adicara ingkang nomor sekawan nuwun inggih sambutan-sambutan. Sambutan A prakata atas panitia. Sambutan B saking Bapak Ranting NU Cengkal Sewu utawi Ketua MWC Sukolilo. Wondene acara ingkang gangsal nuwun inggih maktur prosur. Adicara kaping 6 nuwun inggih maido hasanah serta doaipun. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, semoga adicara wonten ing dalu punika kita witi sesarengan kanthi wangsan umil kitab. Mugi-mugi kanthi wangsan umil kitab punika purwa madya wasana piparingan lancar widodo kalis ing sambikala. Ala hadiniyah wa kulniyati salihah ila khatirin nabiyin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ila ruhi Mbah Idris mausuli faruhi syaulillah laumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lamapet adicara ingkang nomor kalih katerwasan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun sampaiaken dening panjenengan Bapak Kiai Abdul Malik Uronggip dumateng panjenenganipun kawula semoga akan sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعوا قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا وما أنزلنا على قومي
من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين يا حسرة على العباد يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mekaten kemana ring wahyu ilahi, mungkin-mungkin barokah ia datang kawulo panjenengan. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Adicoro candaipun nuwun inggih wosen rotul tahlil. Kasuhun dipun ruusi panjenengipun Romo Kiai Humaiti Sobari. Waktel soho panggilan kulo subuh akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa qala ta'ala alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah afdhal dzikri la ilaha illallah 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 la ilaha
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين غفر الله ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين حمدًا كثيرًا ما يكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم أوصي وتقبل صلاتنا قرآنا وما هللنا وما تصدقنا نهدي ونقدمنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وذريته وإلى حضرة جمع الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى حضرة سلطان الأولياء العارفين الشيخ عبد القادر الجيلاني الشيخ محمد داوودين الأفغاني هيا تعطي وحسن أسعد لجميع أولاء التسع أجري وإلى حضرة من أحيا الإسلام في أهل القرية الذين سبقونا بالإيمان وصلى حضرة إدريس مولاته وكتلائه وخلفائه وذرياتهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم من نار النيران اللهم انزل الرحمة والنعمة والروح والمغفرة والصدقة ولا أمن كفور من المؤمنين والمؤمنات ارفع لهم الدرجات وضعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وادخلهم الجنة مع الآباء والأمهات يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية ادخلي في عبادي وادخلي جنتي ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وقرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لها ولهم الفاتحة. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalajengaken adicara ingkang nomor sekawan nuwun inggih sambutan-sambutan. Sambutan A saking prakata minangkani panitia ingkang badhe dipun sarirani panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Malik Fadil. Dumateng panjenenganipun kita aturaken semonggo.
Cek, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Monggo saderengipun jawah mugi-mugi wonten sios. Monggo saderengipun mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma wala alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hawalaina wala alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hawalaina wala alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Nyuwun karo Gusti Allah mugi-mugi amon sios Jawa nggih. Ning jadane udan nggih apik, ya Allah, ya Allah, teko saka Gusti niku apik jane. Ning menungso niki aneh. Nek ana udan ya terang, nek ana terang njaluk u niku menungso penggiane. Kula terasake nggih kalih miring-miring nggih. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wala haula wala quwata illa billah mambada. Hadratal muhtaramin sadherek kula matur mangke sedhik mawon kula wong tuwa kok nggih. Minangka prakata panitia, sajane pun mboten pantes jane wong nom pirang-pirang ning kok meso terpaksa didhek teko dadi prakata panitia. Kranten nonton ing delebil kedhi mangken. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'dah. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para romo kiai, sedaya ingkang sami rawuh ingkang berbahagia. Terutami nggih menika Habib Ali Sabir. Ali Basura ora kenal. Habib Ali Basra ingkang sampun rawuh nggih menika wonten dalem kula
Mugi-mugi mengke selawate berkah manfaat kahing tenya sedaya amin Allahumma. Ngak langsung demi Kanjeng Nabi Allahumma. Amin. Selamat masalam, monggo kita nyukuri masih ketelah nikmat iman, nikmat Islam. Kulo panjenengan ing saat menikot peringi taufik dasa yang Allah kita Allah sakit dumugi game niko. Di antara pun latarannya Pak Mbah Idris. Mbah Idris itu sopo mengilo terangkan sini tinggi. Monggo disyukuri nikmat yang sepun tampil game niko nikmat iman, Islam, Ihsan, sehat jasmani, sehat rohani. Sehingga ing dalu menika kula pengen saya bertatap muka berketemu wonten ing dalu ora-ora menika mugi-mugi dados ora-ora menika ar-riyadul jannah nggih mirriyadul jan ada dadi latarane suwar Allahumma ingkang satarasipun kula minangkani saking nggih menika prakata panitia mboten saged matur kathah kula matur nuwun sedaya ingkang sami bantu wonten pun ngasat ing dalem nika mugi-mugi wonten ing dalem kan samdera akan bantu sedaya kegiatan ingkang ingkang tujuanipun nggih nika hormat dumateng rohipun Mbah Idris pramila mugi-mugi sedaya rawuh sampun konturaken kalau bagi acara muga-muga berkah kabeh anak putune berkah rezekine berkah putu berkah keluargane berkah anak putune dadi anak putu yang soleh solehah amin Allahumma berkah nyawane ning aja dawa-dawa nek kedaan berkah ilmune ya Allahumma amin dumateng sedaya keluarga ingkang nderek mbantu mbiyantu wontenipun pengawasanipun dalam rangka yen menika khol Mbah Idris. Insya Allah sakjane sampun kaping 29 mulai kepanggih Mbah Idris kula kholi ning pengawasan lembe niki kados niki tiyangi alhamdulillah riyen anggere pengajian udan iki mugi-mugi ampun sida udan Allahumma amin nggih kanthi berkahipun Mbah Idris ingkang kula kholi mengke kula critakake saking pundi Mbah Idris niku wonten wong takok Idris itu sapa kok dikali wonten wong menungso ngono sing seneng ono sing gedhe kira kok lur kangelan wong mati kok dikali Mbah Idris niku termasuk keluarga besar tinggal sewu dene pertama dalemipun nggih menika langgar Pak Yai Solehan niku waune niku mangke insyaallah kula terangake saat tawis nggih menika keluarga Mbah Idris ngriki niku putune buyute pirang-pirang dhewe ra genah. Napa menika kula minangka prakatapan nyambut saged ngomong kathah. Ora iso sejarah apa-apa ning matur nuwun ngeteman. Gampile matur nuwun kali sedaya ingkang bantu pengajian sebat. Mugi-mugi anggenipun bantu pengajian kula wau pikantuk rindhani Gusti Allah Taala, pikantuk nikmat saking Allah Taala lan minjing wonten kamulyamah pikantuk sapate Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin. Lan niki sekedhik kula cuplekake sejarah saking silsilah saking Mbah Idris. Nggih. Nggih. Lho kok ampun, durung arep wis. Mangke sedelok pale kabeh sing maca, nek kula niku wacane Mbah Idris niku sipun, Mbah Idris niku putrane Mbah Abu Mansur. Mbah Abu Mansur nggih menika putrane Mbah Abu Mansur putrane wonten ing kriku, putrane nggih menika saking Kyai Santri. Kyai Santri lajeng putrane Kyai Guru. Kyai Guru saking pundi? Saking Syekh Maulana Iskak saking Banten. Lah kok di sana kene ngoten nggih. Caket teng mriki kraton napa? Piyambakipun temamunipun Mbah Abu Mansur niku mondok wonten Kedhu Magelang, Kedhu niki. Kedhu Puri. Kadah putra kalih, namine Idris kalih nggih menika Masrum. Ingkang Mbah Idris dumawah wonten Tengkal Sewu. Putrane Mbah Idris terus masuk Mbah Sumadaya Rusman 6 wonten iki mboten. 6 setunggal wonten gunung Mbah Sarjimah lajeng wonten
kacau Mbah Rusman, Mbah Sumojoyo Rusman nek sadhe menangi. Lajeng Mbah Sukirah baik buyute kamit kajam kamit. Lajeng Mbah Sujak terakhir dalme wonten riki niki. Niku Idris namine. Mbah Sukirah Sujinah wonten ing Sunde. Ingkang terakhir Mbah Sarkimah wonten Talun. Dadi putra 6 jalre kalih wedoke 4. Dadi niki nggih meh anak putun Mbah Idris meh. Tapi mboten ngrumangsani. Nggih. Lah Abu Mansur iku sinten? Abu Mansur nalika niku wong-wong geng-genge wong. Untuk undangan pernah karo Mbah Hasyim Asy'ari nenggone niku tenggene Bon, boten kathah kula aturaken ngoten mawon Mbah Idris boten aing malih Mbah Idris niku dados lurah nggih Mbah Idris kiai nggih Mbah E. Lah mulane kula njenengan nyep ngelmu Mbah Idris muga-muga anake dadi kiai Allahumma amin. Diparingi dita ulama sing jamhuriyah amin Allahumma amin. Boten kathah kula aturaken pindah matur nuwun kalih sedaya panitia kaping kalih matur nuwun rawuh panjenengan wonten mriki mugi berkah manfaat kaping tiganipun nggih menika njenengan Mbah Idris cak jari dawa ning gading pun wonten kabib rawuh cekdik kula aturaken insyaallah nek kula jurip nek kon malih tak terangno cak kumplite nggih nah engko sya niki kabib yang rawuh pramila kula minangkani dados prakata panitia mbebilih wonten kekirangan napa kemawon ingkang diaturaken kalajengan mbah linggihan mbah apane kirang anu kula minangka sesepuh panitia nggih kula nyuwun pangapunten kekathah nggih. Saking kula berarti mbilang kula matur kirang subuh kirang sipta kirang prayoga kirang sub napa kirang subuh sita termasuk wong tuwa wis penyakit bolimo lah pramila kula pribadi kekirangan kula nyuwun nggih pangapunten kula akhiri billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun sambutan B saking Bapak Ketua MBC Sukolilo. Badhe kasriranipun panjenenganipun Kiai Miftahuddin dumateng panjenenganipun kula aturaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati wahida wa waffaqona littiba'i sunnati wa mulazamatil jama'ah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin al-alim, al-ulama, al-a'izzah, wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Nur Ahmad saking kayen ingkang kita tenggo-tenggo maido hasanahipun boten kesupen Doro Habib Ali bin Abdullah Basyuro saking Kecamatan Tayu Kabupaten Pati ingkang mangke badhe ngajak kita sedaya bersolawat mugi-mugi kanthi karawuhan Al Habib bin Abdul Ali bin Abdul bin Basyuro mugi-mugi napa ingkang dados hajatipun sedaya panitia sedaya warga dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin. Boten kesupen renjang-renjang saking jajaran Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Sukolilo dari jajaran Mustasyar Suriah Tanfidiyah ingkang tansah kula hormati mboten kesupen rekan-rekan senasib seperjuangan nggih menika renjang-renjang Ansor Banser nggih ingkang sampun nderek berjuang ngamanaken pengaos pengaosan. Nggih. Ugi boten kesupen saking ibu-ibu muslimat, ibu-ibu fatayat nggih
mulai dari jajaran ketua sampai akhir. Saya mawon ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala ugi mboten kesupen ranting Nahdlatul Ulama Desa Cengkal Sewu beserta jajarannya yang kami hormati. Hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing wekdal dalu menika sesarangan ngrasakaken syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillah wa syukurillah. Bilih kawontenan kita sedaya wonten dalu menika tasih pikantuk kanugrahan saking Allah arupi nikmatul iman, nikmatul Islam, sihat wal afiat sehingga kita sedaya saged makembal bermuajahah wonten ing majlis selawat, majlis taklim ingkang dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kalau jangan dipun salawat ma'asalam kadru kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya menjang wonten yaumil kiamah tergolong umat ingkang pikantuk syafaatul udhma. Amin Allahumma amin. Ibu-ibu muslimat ma'alfayat ayat hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu ingkang wingking niko tesih jawab Bu. Nggih. Kula sukane resep Bu nggih. Mandi niki cespleng. Jenengan nek Jawa jempolane jenengan gegem mboten kodanan. Mesthi niku nggih. Cobi sampean prakteke sak niki nggih, mengko nek mboten kodanan. Nggih. Niku cespleng gak usah dungu-dungenan niku. Nggih, kalau lo selaku yang dituakan di Kecamatan Sukolilo sepindah matur sembah nuwun sanget dumateng sedaya para alim para ulama Desa Cengkal Sewu ingkang sampun ngawontenaken majelis taklim dalam rangka haul nggih, dalam rangka haul. Muga-muga nganti acara haul dalam menika wasilah datang wasan solawat, wasilah datang majelis taklim mauidzah hasanah. Mugi-mugi menapa yang dados hajatipun sedaya panitia, sedaya masyarakat Desa Cengkal Sewu dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kelajenganipun saking majelis wakil cabang Nahdlatul Ulama ugi badhe menginformasikan terkait kali program nggih menika MBC Kecamatan Sukolilo. Niki kula menawon. Wis rawuh. Kurang cepat. Biasanya, enggak. Gaya niki, Doro Habib Ali bin Abdullah Basuro sampun rawuh bu, gak? Mas ini jenengan, gak? Ngarep-ngarep, ngoten ya? Ah, wes tu tangan itu gatel, kau bosko. Gak, niki, gak kula buatan sekat matur kata, ngoten gak? Niki kula badhe ngaturaken pilih gedung Nahdlatul Ulama ingkang wonten Desa Cengkal Sewu bu. Jadi ngan kertas ke? Iku pada mengetan pada ngulo angalor. Ngetan. Niku insya Allah benjang tanggal sekawan belas apa bu? Besar. Nah, niku berarti dires me akan para milo jenengan sedoyo warga nandiin dipun suwun apa bu? Derek dunga a kan luwe luwe dunga akan dari segala macam ono ya material ono dadak bengek ini ganti material nggih donga to donga ngoten nggih ya mugi-mugi pelaksanaan benjang mugi-mugi pinarengan lancar amin Allahumma amin. Niki sampun rawuh kula nggih mboten sekat matur kathah nggih saking majelis wakil cabang Nahdlatul Ulama nggih nyuwun pangapunten nggih alhamdulillah Sukolilo niki tahun niki badanipun ono corona alhamdulillah selawat bludak alhamdulillah ngeten niki nek ana selawat ibu ra wong semene tehne ibu nggih mboten paling kena diitung berhubung cinta karo selawat akhiripun panjenengan sedaya do melu selawat mergo ibadah niku sing Gusti Allah melu nglakoni niku namung selawat liyane nggih mboten nggih saking kula cekap Ranten Al Habib sampun rawuh mbok bilangkan kawula matur sang awal dumugi akhir wonten kekirangan. Wonten kekhilafan nyuwun agung pangapunten saha kathah-kathahipun. Man dallazi ma sa'aqat wa man lahul husna faqat wa antum minkum
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara angka gangsal nun inggih ma'udur rasul ingkang badhe pimpin Sohibul Fadilah Habib Ali Basyarah. Dumateng panjenenganipun kawula semenggaaken. Bismillah, bismillah, bismillah. Yeah.
الشيطان العين الرجيم بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قبل كل شيء أقول لكم جميعا سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله Yang sama-sama kita hormati dan juga kita muliakan seluruh sesepuh bini sepuh cengkal sewu sukolilo wafi hawaliha standan para masyayih, para kiai, kiai malik, kiai miftahuddin dan seluruh kiai-kiai ingkang rawuh dalu puniko standan para masyayih dan juga yang kita tunggu-tunggu nanti mawahadah hasanahnya al-mukarram kiai Nur Ahmad dari Rokomulyo dan juga untuk Bapak Kepala Desa dan seluruh perangkat-perangkatnya Stanton para hadirin hadirat rahimakumullah Sallu ala nabina Muhammad Yang kita muliakan juga untuk pengurus makam Simbah Idris bin Abu Mansur Dan juga dari Banum-Banum Nahdlatul Ulama MWC Ansor Fatayat Muslimat Ibnu IPBNU Bansor Aparat kepolisian dan juga TNI dan seluruh yang hadir monggo sareng-sareng kita niatkan pembacaan maulid pada malam hari ini khusus untuk kehidupan kita supaya tambah barokah amin Allahumma amin ya rabbal alamin mudah-mudahan hajat-hajat istanten dikabulkan kabeh insyaallah
Mudah-mudahan yang sakit pinaringan sembuh sehat walafiat. Mudah-mudahan yang sulit digampang kekabeh insyaallah. Mudah-mudahan sing kathah utang lunas danten insyaallah. Mudah-mudahan sing dereng kepanggih kalih jodone kepanggih danten insyaallah. Mudah-mudahan ingkang sampun kepanggih kalih jodone langgeng ngantos hari akhir wa ba'daha insyaallah. Wabil khusus mudah-mudahan putra-putri ini pun dados putra-putri ingkang saleh salehah insyaallah. Dan kita niatkan juga untuk Simbah Idris bin Abu Mansur ingkang dalu punika dilaksanakan halnya, mudah-mudahan Allah angkat derajat beliau, mudah-mudahan Allah ampuni seluruh dosa-dosa beliau, dan mudah-mudahan Allah terima seluruh amal-amal ibadah beliau. Amin ya rabbal alamin. Monggo sareng-sareng kita selawatan yang semangat diiringi kali hadroh al-ghuraba. Yang semangat suantene ampun ditahan nggih. Shallu ala nabi Muhammad. Padang bulan padangi koyo rino rembulani sing awe awe. Padang bulan koyo rino rembulani. Tahun demlikur lahire eno ijo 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 kenderane eno. Tahun demlikur lahire eno ijo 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 kenderane eno. Gambar jaga خشوع عجراقا صلواتا عجبوتو كوچه كوچه كا بوچو ما أولي sore
kene tak ceritani kanggo sepo monggo sore jaman kepungkur jaman putusan esok esok loro ramalan gambar kucing dikira gambar macan mengiti puter batu wong edan kurang puas loro ramalan wong ora waras tadi takonan kang ditakoni guya guyu cekakan jebol kang takon wes ketul laran Allahumma salli wa sallim ala اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة يا رسول الله يا رسول الله سلم عليك يا ربي عاشق يا ربي عاشني والدرجي tangannya diangkat ya Rasulullah Orim ning doyo namung sepisan jong enti lecut narejang larangan Mojo salawan nanggu aturan Ojo jokitan, ojo jokitan kaya orkesan Sarang sarang ya Rasulullah والدراجي الفتياجي الفتياجي رد العالمين يا أهل الجوية أهل الجوية والكرامة إكي صلاوات إكي صلاوات تطعن طنان ديت عبادة ديت عبادة قولك الجرى Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah. Semangatnya istimewa semua.
yang namanya Sukolilo, namanya Kayen ini memang tidak pernah mengecewakan. Sumes danten, Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Rasanya tambah semangat, Anda minta semua tangan kanannya diangkat ke atas. Tangan kanannya diangkat ke atas. Tidak perlu tinggi-tinggi, tidak apa-apa. Khawatirnya no aroma-aroma repot. Semua tangan kanannya diangkat ke atas. Dari paling depan sampai paling belakang, kiri dan kanan semua. Tangan kanannya diangkat ke atas, ditaruh ke utara. Ditaruh ke utara. Utara sana betul ya? Sana timur? Belum ganti utara sana? Masih timur berarti ya? Yowis, ditaruh ke timur. Diangkat ke atas, taruh timur. Bareng-bareng yang kompak. Monggo, standan derek, standan derek. Kalau pengen ngajak jenengan, bareng akan salam kepada baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabih. Dan mudah-mudahan insyaallah beliau sangat gembira dan kerasa untuk menjawab salam kita. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alayka ya. السلام عليك يا حبيبي الله السلام يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي ركت عيني شوقا ولثيبة ظرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فحدا بحق تعلم وببارخ راع تعلم يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرى محمد السلام عليك يا السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا Wong kula pasteng transit niki kepanggih kalih Malik. Masyaallah Yusuf beliau sampun 93 leres. Masyaallah kita doakan mudah-mudahan beliau sehat afiat. Kita atilah fitaati Rasulullah, mudah-mudahan dilancarkan seluruh urusannya dan seluruh orang-orang yang kita cintai mudah-mudahan Allah kabulkan seluruh hajat-hajat mereka. Amin ya rabbal alamin. Beliau lahir tahun 33. Masyaallah 1933. Terus kula tanggal tu teng transit tahun 1940 niku kula gadah buyut dadose Beb Ahmad Al Hamid Tayu niku kan bahe kula abahe Beb Ahmad niku asmane Beb Husin Al Hamid niku sepupu kalih Beb Soleh Tanggul Jember seperguruan kalih Beb Bakar Asegaf Gresik. Nah Beb Husin Al Hamid niki buyute kula
1940 niku sampun dugi teng Kayen. Sampun teng Kayen. Lokasinipun niku daerah RSUD mriku. Wonten pondok sudah semene kula. Pondok ingkang caket pertigaan ajeng teng RSUD niku. Dadose Masya Allah 1940 buyute kula pun teng mriki, sakniki cicite pun teng mriki dan kepanggihe padha kabeh. Alhamdulillah. Wis dugi Kayen niki mesti ningali niki ora ono sing kados wonten masalah hidup, wis mboten wonten. Mesti sumringah sedanten cahaya-cahaya sedanten insyaallah. Shallu ala nabiyina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin fil qulubi wa dawa Yeah.
سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة هي ملك الله صلاة دائمة الفاتحة إلى حضرة سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ثم إلى أصحاب رسول الله وأنصار رسول الله والمجاهدين في سبيل الله والمحبين لرسول الله خصوصا مهدي المؤمنين سيدتنا خديجة الكبرى وعائشة الرضاء وزيرتنا البتول فاطمة الزهراء بنت الرسول وريحانة رسول الله الحسن والحسين وإلى خلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر وسيدنا عمر وسيدنا عثمان وسيدنا علي وإلى كل أولياء في الجو وبالخصوص إلى أهل القرية شنقل سيو سكل الوافي حواليها منح من حبائبهم ومشايخهم وأوليائهم وخدمائهم وإلى أبائنا وأباؤكم وعمهاتنا وأمهاتكم وإلى سيد مولد وسمضضر الحبيب علي بن محمد بن حسن الحمشي وأزولهم وفراعهم وإلى سمبه إدريس ابن أبو منصور على هذه النية وعلى كل نية صالحة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سأترك بودي لنجود Semua yang bawa air, toyoni pun dibuka. Botolnya, gelasnya semuanya dibuka. Mudah-mudahan bisa menjadi air obat untuk kita semua, bisa menjadi air keberkahan untuk kita dan keluarga kita semua. Amin ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, أشرف بدر في الكون عشرا. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli ala Muhammad, أكرم داعي يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل على محمد أهل الورى من دعان وأسدا يا ربي صل على محمد يا ربي صل على محمد أفضل من بالطغى دحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء دخلنا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل على واجمع من الشمل ما دفرا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وسليه وسهيل ما قد
ربي صلي الله الله يا رب عليه وسلم يا ربي صل على يا ربي صل عليه وسلم السلام يا حبيبي حبيبي سلم عليك
أحمد يا حبيبي حبيبي هذه سلام حبيبي يا عون القريب سلام عليك عمد سلام حبيبي حبيبي يا أحمد يا حبيبي حبيبي يا رسول الله يا نبي
الشفاء واسلمي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك الشفاء سموانا تعمل يا ديانك مولاي صل وسلم semuanya tanpa terkecuali tangan kanannya diangkat ke atas ditaruh ke sebelah barat sekarang ditaruh ke barat barat yang di sana juga semua yang di jalan semua sing dodolan pop es melu ayo semua tangan kanannya diangkat ke atas ditaruh ke barat manusia yang tercinta Nabi Allah Muhammad manusia yang terpuja tapi anda minta semuanya yang kompak. Kita taruh ke barat lagi. Semuanya. Kalau belum kompak kita ulang terus sampai kirok subuh. Tangan kanannya semua ditaruh ke barat. Ditaruh ke barat. Yang kompak, yang semangat, yang buang terkebah suara. Siap gak? Sallu ala Nabi Muhammad. Yang sebelah situ duduknya ditaruh ke sana berarti. Ya, jadi muter, muter. Ke sebelah barat. Maulaya يا أرحم يا أرحم الراحمين الله الكافي ربنا الكافي غسلنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كفنا الكافي ونعم الحمد الله تعالى نبي محمد
وسلم كتاب القرآن وجدنا الكافي لكل طفنا الكافي الحمد لله إندونيسيا إندونيسيا كبص عن كافي مرح بودي سموانيا يك سموان NKR إندونيسيا تنا عير كافي إندونيسيا كبص عن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب الأرش العظيم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه الممسود في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعدم شعنه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمة ومزد لهم من فائد المنة ما جرت به في عقداره القسمة فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوم فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان
ومعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة نهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود ودرست برد العوالم بدراسة تكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجلى انقضى من دشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحسر عفراته من عدد ولا يمل تقراره بكسرة دردد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإعزاز يتشرف بوجوده الثقل وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالى جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بحجة وجمالا قد ترك في الحسن أعلى مقام ودناها في مجده وتعالى لحظته العيون في وجه لذه بشرا كاملا يزيح الضلال وهو من فوق علم ما قد رأنه رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الأمتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجلال وانتشر منه في عالم المدون والدهور ما ملأ الوجود خلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في ذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فجأته هذه البشارة وطلقها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله جمالك ما في مشى بمثل العين أسر فؤادي ويزاك ودادي بدر الدجى يا زين جمالك ما في سنين ما شافت مثل عين أسر فؤادي ويزن ودادي بدر الدجى يا زين بحبك مغرى يا مصطفى المكرم يا رسول الله مغرى قلبي بحبك مغرى يا مصطفى المكرم
بحبك مغرم يا مصطفانا المكرم يا رسول صلى الله على محمد.
محمد يا عروس الخافضين يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافضين sama-sama sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu wasallam mubarak alaihi wa ala alihi wa ashabihi صلى الله على محمد السيد يا رسول الله عبر علينا في هذه الليلة وفي هذه الساعة نرجو شفاعة نرجو باركة عند الله يا أبا الزهراء لي بالسمو شفاء
juduhu Kausar Salawatan lagi atau langsung mahalul qiyam? Salawatan lagi. Sallu ala nabiyina Muhammad. Sallu ala nabiyina Muhammad. Ana minta setelah ini kita bareng-bareng salawatan yang semangat. Setelah itu nanti dilanjut mauhidah hasanah dari beliau akhina fillah Yai Nur Ahmad. Mudah-mudahan Allah kasih usia yang panjang. Kesehatan walafiat, fitaatilah fitaat Rasulullah. Mudah-mudahan Allah mudahkan seluruh urusan-urusan beliau. Mudah-mudahan Allah berikan kelancaran dalam seluruh kegiatan-kegiatan beliau. Mudah-mudahan Allah jadikan beliau terus mendapatkan kesempatan untuk dakwah, untuk menjadikan kita menjadi pribadi yang lebih baik lagi. Tambah takwa, tambah iman. Amin ya rabbal alamin. Sallu ala nabiyina Muhammad. Sekarang kita qasidah selawatan, ana minta semua tanpa terkecuali yang semangat, yang kompak. Sallu ala Nabi Muhammad. Alamatana salaiku baba ba'dani wamin anu desha Salud.
وسلم مبارك على فتياتي رعت بم بم وساهل نار بم بم وساهل نار تنقيني وجا وجا
صلوا على النبي محمد اللهم صل عليه Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqih sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi amma ba'da. Wonten ngarsanipun Doro Habib Ali Basyurah ingkang kawula mulyakaken. Tasik semangat mboten iki kok malah gremeng. Alhamdulillah. Doro Habib niku semangatnya semangat nyawang wong gandeng napa semangat le joget? Loro-lorone nggih. Bejone wong dadi Doro Habib saestu njenengan seneng perkara nyawang Doro Habib niku kula nggih melu seneng. Nomor siji, kira-kira rodok lali gambar sing nang omah nggih ta mboten. Sing nomor kalih sesuk di uber mendring niku lak urusan sesuk. Sing penting bengi iso guyu nggih. Engkang salajengipun gandul Doro Habib engko nek menawa iso untuk syafaate Kanjeng Rasul. Amin. Sing kudu jenengan pirsa, sing kudu jenengan pirsa tur mungkin krungu lagi sak niki. Urusan Doro Habib kenapa nek kados kula kaya ngeten iki nek matur kalih Doro Habib kok rodok temenanan senajan ya kadang goyong duwe. Jenengan ro ngeten lho. Kanjeng Rasul niku dawuh sing cara unen-unen Jawa. Keturunane Kanjeng Rasul niku minangka patoking bumi. Kiamat niku ora bakalan ana angger tiang-tiang kados Habib Ali menika tasik wonten. Angger zuriyah Rasul ijeh ana nang bumi, monggo kiamat mboten bakal terjadi. Lho nek wut kados koyo ngoten kena nggo patoke bumi sampean dhewe iso mbayangno. Daerah-daerah sing ora didokoki Habib, daerah-daerah sing ora dipanggoni ndara-ndara Habib kira-kira koyo napa wong patoke bumi wae ra ana. Kok umpama gonjing aja nyalahno sapa-sapa. Tur jenengan ku gung pawetiroh ngeten lho. Ndara Habib niku duwe keistimewaan. Sing keistimewaane niku beda kalih kula panjenengan. Dadi nek kula panjenengan kepengin nguji kados Ndara Habib Ali ngeten iki saestu keturunan rasul napa mboten, niku carane gampang. Sing paling ketok nyata, sing paling ketok nyata golek singa wonge mlungno. Lho nggih tenan. Golek singa wonge mlungno. Lho niki nyata niki mboten guyon. Kewan buas nang lumahing jagat kuruping langit niku mboten doyan keturunane Kanjeng Rasul. Makane durung tau ana Ndara Habib dikletak macan, sing dikletak macan mesti model sampean. Durung tau ana Ndara Habib kok dicokot boyo, sing dicokot. Sing keri nggih. Dadi jenengan ro nang lumahing jagat kuruping langit niku gak ana keturunan Kanjeng Rasul kok sampai ono kewan buas niku wani. Makanya untuk menguji seseorang dekne bener-bener itrotun nabi, itrostur rasul, keturunan Kanjeng Rasul apa ora niku cara sing paling gampang ketok macan tokno cedakno ngletak apa ora. Nek ancen ngletak berarti ngapusi. Lho niku nyoto. Wantun Beb. Wantun mesti nek Ndara Habib wantun. Diteruske nggih. Sedaya para rama-rama yai utanipun wonten ngarsanipun Yai Malik, Pak Yai Hamid iki kanca kula. Kanca kula ngliwet niki saestu. Kanca kula ngliwet. Pak Yai Syafi'i sedaya kanca-kanca utaminipun wonten ngarsanipun Bapak Ketua MBC.
MBC Kecamatan Sukolilo, Suriah maupun Tanfidiyah, Sosdoyo Banom, Banomipun, konco-konco kulo saking Al-Huroba, Sdoyo, Dulur, konco ngaji kawulo, engkang kawulo tresnani, kita jenengan kudune bosen ketemu kulo, bengi lek ketemu ngeten iki. Oke, niku wau teng wingking-wingking mereka dulur karaban sundian ku dari mereka beb. Wuwur nggih wuwur Masya Allah. Ketemu dulur-dulur kok angger bengi kita gitu, dek bosen nyawang kula kira-kira. Ampun digandhuli sarung kula nggih. Brojol. Dalu menika dalam rangka khalipun Mbah Idris bin Abu Mansur. Mbah Idris niku mbah sampean? Buyut. Pernah apa sampean? Buyut nggih. Buyut. Tek sampean ngemeno bojone ditinggal terus dorene perkara Mbah Idris ku opone sampean? Wong putune dudu ponakane dudu lek sedesa. Mboten kok trimo sedesa karaban teko wuwur rawuh sunde nggih wonten niku kanca sagi talun rawuh dugi mriki nyegat kula teng pinggir dalan. Maksudnya sepundi kok iso opone sampean lha iku? Lha nggih makane terus kula panjenengan niku iso entuk pelajaran. Wong urip iku ora ana sing kepengin asor, wong uripku gak ana sing kepengin ino. Cuman jenengan salah dalan, jenengan salah cara. Jenengan leluru mulya niku trimo nganggo urusan donya. Jenengan leluru mulya trimo nganggo donya. Jenengan percaya wong mulya nganggo donya niku mulya sing semu sing ora nyata. Jenengan senengane nyambut gawe rino wengi esuk sore ben sugih donya. Ben mulya. Jenengan peng-pengan gudak pangkat ben mulya. Jenengan leluru mulya trimo nganggo urusan donya. Percaya wong mulya trimo nganggo donya niku mulya sing semu sing uga nyata. Buktine apa? Jenengan donyane sepira, donyane akeh sepira, ketemu wong sak dhuure asor sak nalika. Jenengan pangkate dhuwura sepira, ketemu wong sak dhuure anjlok sak nalika. Umpama pangkate ora anjlok donyane ijeh ana angger pecat nyawa mulyane wis melu sirna bareng karo ilanging nyawa ning nek jenengan mulya perkara agama kados Mbah Idris saat menika niku senajan pun atusan taun rogone pisah karo nyawa niku tetep ijeh dimulyakno wong sak donya niku nek le mulya nganggo agama makane terus dipikir. Nek wong koyok kula panjenengan sinten lah sing gelem asor, sinten lah sing gelem ino, goblok-gobloke wong tetep kepengen mulya, leres? Bodho-bodhone wong tetep kepengen mulya, leres? Ning jenengan salah dalan, jenengan salah cara. Nek mulya trimo nganggo donya, niku mulyane namung sawetara. Ning nek jenengan luru mulya nganggo agama, mongko jenengan kapundhut sampai atusan tahun, tetep ijeh dimulyakno wong sak donya. Makane nek mumpun roh kaya ngeten iki jenengan roh carane mikir nek ana wong kok sing digudak niku tarjete trimo urusan donya niku hakikate wong sing nyendakno umure dhewe. Wong kok sing dikerjani sing digudak sing dikangeli trimo urusan donyane iku padha karo wong sing nyendakno umure dhewe. Nek kukut nyawane rampung sekabehane. Duwe sapi 700, awet lahir pecetet kerja nyambut gawe sampai sapi ini ana 1000, angger nyawane kukut bareng karo kukute nyawane rampung sekabehane. Ning nek ana wong kok sing ditarget sing digudak niku akhirate, niku padha karo ndawakno umure sing selawase. Sebabe napa? Senajan nyawa wis pisah saka ragane, dekne tetep mulya, tetep dimulyakake karo wong saanane. Lek selawase kaya ora ana pole. Niku padha karo ndawakno umure dhewe. Makane kula wangsuli malih, wong luru mulya lek trimo nganggo donya niku salah dalan, salah cara. Sebab ketemu wong sak dhuure iku asor sak nalika. Kok umpama ora ketemu sak dhuure, mang napa jenenge pangkat donya sing mbok nggo mulya niku bakal kukut sirna bareng karo pecating nyawa. Lah wong niku sami. Nek ana wong sing diluru kok trimo nyambut gawe, sing diluru kok trimo kerja.
jenengan ngandelo nek ana wong urip kenapa nek kaya Mbah Idris ngeten iki sampe saat menika iku jeh dimulyakno wong sak donya. Jawabane mergo Mbah Idris niku nggawa guna manfaat nang gone wong liya. Nek jenengan urip sing dipikir mek udele dhewe, sing dipikir mek awake dhewe, ketoke mati karo urip niku padha wae. Mat uripe ya ora nggo manfaat nang gone sapa-sapa. Patine ya ora bakalan ditangisi sapa-sapa, mergo ndekne ana karo mati iku wis padha. Lah nek matine karo uripe padha, ora bakalan nggo manfaat sapa-sapa ya ora ditangisi sapa-sapa. Lah te urip barang lah apa? Makane sampean terus ngerti nek ana wong urip kok trimo nyambut gawe kerja luru kaya. Wong sing kaya ngoten ku besok nek mati kaya matine kewan raja kaya bar kukut bloko. Bar kukut bloko. Kukut rampung bloko. Dadi nek ana wong urip kok trimo nyambut gawe kerja luru kaya nek mati patine kaya kewan kaya raja kaya. Bar iku lho langsung rampung kukut bloko. Ning nek ana wong kok ndekne selalu nggawa guna manfaat nang gone wong liya, mongko patine bakal dikenang karo wong sak donya, keapikane isih dirasakno karo wong sak donya, ndekne mulya selawase lawas tanpa ana pole kaya-kaya umure gak ana pedhote. Makane nek mun kaya ngeten iki, nek kepengen mulya sing tanpa winates mangsa, ayo dadekno awakmu tansah nggawa guna manfaat nang gone wong liya. Sebab napa jenengan ilingo nek ana wong urip kok isine mek nyambut gawe kerja luru kaya ndekne ora berusaha ndadekno awake manfaat nang gone wong liya iku ketoke pati karo uripe iku padha. Nek pati karo uripe padha lah apa tek urip barang lah apa tek urip barang lah apa. Makane nek ana wong urip pati karo uripe padha ketoke ora urip mek sekedar ambekan bloko. Nek ambekan yo munyuk yo ambekan. Kethek yo ambekan, kodhok niku ambekan. Ning mergo gak nggo guna manfaat nang gone wong liya, sok ben mati kukut rampung bloko. Makane nek ana wong urip kok uripe iku sekedar nyambut gawe kerja luru kaya, ora berusaha dadekno awake migunani manfaat nang gone wong liya, jenengan ngandelo iku ketoke gak urip mek ambekan bloko. Nek ambekan yo, ning nek urip jelas ora. Mergo buktine nek ndekne urip niku ndekne meninggalkan kenangan sing iso ndadekno mulyane wektu nang donya. Nek kira-kira ora iso ndadekno kenangan apa-apa, urip karo matine padha. Lah dek urip barang lah apa? Makane cara bahasa kula, sapa sing kepengin mulya, jawabane dadekno awakmu tansah manfaati, tansah gawe guna nang gone wong liya. Kepengen mulya jawabane setunggal bloko. Dadekno awakmu tansah manfaati, tansah migunani nanggone wong liya. Nek ana wong kok sing dipikir mung awake dhewe ngandelo, ndekne malah nyelot cilik, nyelot cilik, nyelot cilik selawase. Nek jenengan ora percaya, jenengan buktekno ngene. Nek umpama bapak-bapak iki sing dipikir mek sak keluargane, sing nganggep ndekne pahlawan, nganggep ndekne hebat sapa? Sak keluarga. Nek sing dipikir sak RT-ne, monggo ndekne sing nganggep pahlawan adalah sak RT. Nek sing dipikirno sedesa, sing dirungkepi sedesa, monggo ndekne bakal dianggep pahlawan wong apik karo wong sedesa. Selawase lawas kados Mbah Idris sing dipikir ora trimo sak generasine, ning generasi-generasi sak teruse. Sehingga jenengan sing ora menangi sugenge Mbah Idris, jenengan yo melu mulya ake mergo Mbah Idris niku mikirno ora trimo sak generasine ning yo generasi-generasi sakwise. Jenengan kula elingke nek kepengin mulya tanpa winates mangsa, dadekno awakmu tansah manfaati migunani nang gone wong liya. Nek dikandani koyok ngeten iki kok ijeh ora krasa. Jenengan dikandani ngeten iki kok ijeh ora krasa, sampean tak uneni ngene. Nang donya iki mek ana loro nang donya iki. Mek ana loro nang donya iki wong sing dikandani dipitutur agama kok ora kepengin nglakoni. Mek ana loro nang donya iki wong sing dikaei pitutur agama kok babar blas gak tertarik kepengin nglakoni. Sing nomor siji wong edan. Sing nomor loro wong mati. Sampean sing ndi? Kula wangsuli. Sampean kepengin mulya sing tanpa winates mangsa? Tak baleni, sampean kepengin mulya sing tanpa winates mangsa? Nggih.
dadekno awakmu tansah gowo manfaat, gowo guna nunggune wong liya. Lah nek ngene iki jauh ora iso mlebu nang ati. Jauh ora iso mlebu nang ati, jenengan tak elingno neh. Mek ana loro nang donya iki, wong sing dikeki pitutur agama ning babar blas gak tertarik kepengin nglakoni. Mek ana loro nang donya iki. Nomor siji wong edan, nomor loro wong mati. Sampean sing dijajal e? Lah nggih makane sampean sing ndi? Makane terus ngeten, kula wangsuli malih wong urip sing trima mikirno awake dhewe, ndekne ora nggawa guna manfaat nggone wong liyane, urip ya ora nggawa guna manfaat nggone sapa-sapa, matine ya ora ditangisi wong liya, iku ketoke wong sing ora urip ndekne mung sekedar ambekan bloko. Nek ambekan iya, nek urip ketoke ora. Nggih padha. Wong sing uripe trima nyambut gawe kerja luru kaya. Wong sing kaya ngoten iku mbok kon mulya ora iso sebab sing dikangeli, sing digudak umure dintekno bakal kukut rampung bloko bareng karo pecating nyawa. Sampeyan yo kudu roh neh. Kudu roh neh. Dadi wong sing tansah nggo manfaat nggawa guna, aja kok uripe ngebak-ngebaki jagat patine mbacin-mbacini donya. Mudeng sampeyan? Dadi wong sing tansah nggo guna manfaat nggone wong liya, aja kok uripe sekedar ngebak-ngebaki jagat matine mbacin-mbacini donya. Sebab wong sing kaya ngene iku nek uripe trima nyambut gawe kerja luru kaya jelase matine ndekne kaya patine raja kaya bar kukut rampung bloko. Ora ana sing ngenang sapa-sapa. Lah niki pumbung khole Mbah Idris bin Abu Mansur jenengan tak doi ngeten rumuse wong urip sing kaitan kalih niki wau. Engko nek menawa iso dipraktekno mawon. Nek mboten iso dipraktekno nggih ketoke rugi, rugi le pengajian. Mergo pengajian kok ora nggo manfaat apa-apa terus pengajiane lah apa? Dieling-eling malih. Wong kaya kula panjenengan iku gak ana sing gelem asor. Ya ora ana sing gelem ino, kabeh mesti kepengin mulya. Cuman delalah kula panjenengan iku salah dalan, salah cara. Awake dhewe kepengin mulya niku trimo nganggo urusan donya sing digudak rina wengi esok sore mung donya akhirat dikalahno. Ing mongko Sayyidina Hasan Al-Basri niku paring tuntunan dumateng kula panjenengan sedaya jarene Sayyidina Hasan Al-Basri ngeten. Man aradat dunya wahtaroha alal akhirah aqabahullahu bisitti uqubatin salasun fid dunya wa salasun fil akhirah. Sing sapa wonge seneng donya, kepengin donya. Lek kepengin donya ku keblacut sampai akhirate dikalahno. Lek kepengin donya niku lho keblacut sampai akhirate ku dinomer lorokno. Mongko wong sing kaya ngene iki dihukum karo Gusti Allah 6 perkara. Dihukum karo Gusti Allah 6 perkara. Sing hukuman tersebut sing telu ditibakno nang donya. Lah sing telu bakal ditibakno nggone akhirat kono. Sing telu sing ditibakno nang donya jare Sayyidina Hasan Al-Basri fa'amalun laisa lahu muntaha. Sing nomor siji, ndekne digawe dawa angen-angene, dawa angen-angene rumangsa nek uripe ijeh suwe. Digawe dawa angen-angene kaya rumangsa nek uripe ijeh suwe. Sampeyan tak dono ngene. Kabeh menungso termasuk panjenengan sedaya iku rata-rata ora tau duwe rasa nrimo karo apa sing ana. Bener ta mboten? Jenengan sedaya ku blas ora tau duwe rasa nrimo karo apa sing ana. Leres kira-kira? Lah nek ngoten jenengan tak dohno ngene. Kabeh sing ana nang menungso iku mesti sudane, mesti kendone, mesti rusake. Mripat sing asale kulino ndelok bentir, nyelot tuwa, nyelot remeng-remeng rapatek ketok. Sikil sing dienggo mlaku asale iso jejeg kepenak ngoten. Nyelot suwe ya dalan alus lah ya ketok joglangan. Gejejak-gejajik ngeten. Wong sing asale rasa setene dikletaki. Jenengan nek ora percaya sing ngono-ngono kuwi. Sing wis ngono-ngono kuwi lho. Kei kacang selas sesuk tilik kon mangap utuh. Ngenteni nek wis mbok dhisik lagi iso digayel-gayel.
sing nang awake menungso iku mesti rusake, mesti sudane, mesti kendone kejaba ana rong perkara sing matenteng terus selawase. Ana rong perkara sing matenteng terus selawase. Kira-kira apane, Bu? Apane kira-kira? Jenengan iku mesti pikirane sing ora-ora. Sing metenteng terus selawase sing nomor siji. Serakae nang urusan bondo donyane. Bener ta mboten? Lho wis umur ketara 80 taun. Ambekan wis rada angel ngene. Lho ngono ku dikeki dhuwit 50 juta nek jek takok tunggale. Lho ape dienggo apa ngono go? Ndak ape nunggu rugi ndase. Lah tekan sesuk ape nggo cawisan sesuk sing kandha nek kowe iku tekan sesuk sapa? Wong mangan kira-kira ora dikeki sayur ngono langsung lunas sak nalika kok ngenteni sesuk 50 juta mbok ijehno ngebut bote hisap nang kono. Dadi wong masih wis tuwi. Tuwi lho tuwi apa meneh sing lanang-lanang ngoten niku. Sampeyan mbok percaya mbok ora bapak-bapak tuwi lho mbok tawani wayah umur 18. Waras neh untune tukul neh. Balung lho kuat jejeg neh. Kejaba kiyaine lho cah niku. Jadi sing metenteng terus selawase iku sing nomor siji serakae urusan donyane. Sampai uang wis tuwi kira-kira wis menjelang amping-amping patine, mbok kei duit 100 juta tetep takon tunggale. Selawase koyo ape urip ndekne. Sing nomor loro sing metenteng terus selawase gak ana kendhone iku dawa angen-angene koyo umure ijeh suwe. Dawa angen-angene koyo umure ijeh suwe. Makane nek terus eling-eling uang niku angger dawa angen-angen nih, rumangsa umure ijeh suwe, ndekne bakal kedokoan sifat elek-elek nong jero awake, nong pribadine. Sing nomor siji, uang nek rumangsa umure ijeh suwe mesti males ngibadai, bener ta mboten? Males ngibadai, bener ta mboten? Dadi nek dijak ngaji, alah gak kober aku eh sesuk ae. Jak jamaah aku apa yang ngedepi gabah eh, so ae nek gabah aku tak entasi. Wong sing koyok ngono ku kandhani, sesuk jahono dina iku mesti. Sesuk jahono dina iku mesti. Ning kowe ora mesti menangi. Ngandel sampean? Sesuk jahono dina iku mesti. Ning awakmu durung mesti menangi. Dadi wong sing dawa angen-angene koyok-koyok umure jesuwe niku ketemplekan penyakit sing nomor siji, males ngibadahe. Sing nomor kalih, dekne mesti ngende-ngende tobate. Kon langsung dadi apik ora iso. Lah wong sing koyok ngene iki kudu dielingno. Pati iku tekane sak mergo-mergo. Ora kudu ngenteni tuwa, ya ora kudu leren lara, tekane sak mergo-mergo. Makane iso esuk, iso sore, iso kapan wae. Sangune wae lho caweske, ora usah ngenteni tuane. Dadi pati iku tekane sak mergo-mergo. Sing paling apik paling bijaksana sangune cawesno, sangune siapno. Makane nek ujug-ujug ana wong kok ndekne dawa angen-angene, ndekne mesti ngende-ngende tobaté mergo ndekne rumangsa nek umure ijeh suwe. Wong sing koyok ngeten iki lho kudu dikandhani. Pati ku gak ngenteni awakmu apik luwih dhisik. Pati ku gak ngenteni awakmu apik luwih dhisik. Makane api oh karo ngenteni ajal pati tumeka. Api oh karo ngenteni ajal pati tumeka sebab pati ku tekane sak mergo-mergo. Ora kudu ngenteni tuwa, ya ora kudu ngenteni lara. Sing nomor telune, nek ana wong kok dawa angen-angene koyok-koyok uripe ijeh suwe. Wong sing koyok ngoten iku mesti ngragas serakah urusan donyane, urusan bandane. Tenan ta mboten kira-kira? Lha nggih, sawah wis duwe ana 5 hektar. Ijeh pengpengan lunga merantau nang Korea apa dienggo apa kira-kira? Kira-kira apa dienggo apa? Nggih padha. Wis duwe ana 8 hektar. Nang rina wengi ijeh nyelengi apa nggo tuku sawah neh, apa nggo ngebruki ndase. Kira-kira le mangan sedina 8 ton. Kan nggih mboten sedina tetep 3 piring kawedo karo sing sawahe sak pecak ngono bloko. Makane kok ujug-ujug kula crito ngene. Akehe bondo donya iku sekedar bahan dongeng, bahan cerita. Sing mbok rasakno iku lho padha karo wong liya. Mbok omam tingkat 17 legane ati, sing mbok butuh nomek panggonan ndodok karo gletak bloko. Nyoto ta mboten?
sampean sing leren ngerong nung Sumatera kono, luru mas, ngerong nung Sumatera kono, nyawa mbok sorono, nek kejulukan bongko. Lo tenan, ngerong nung Sumatera kono, bojo mbok tinggal no, nyebrang segoro, ngerong pisan. Sampean ngandelo dunyam sepiro mbrae lah, mbok pangku kira-kira, mbok golingge, mbok sunggi, mbok sok ndimang. Sok nong bang, sampean mek didoyo engko bloko, lo nek trimo engko gak kue bloko, aku ya iso. Jadi bondo dunyo akeo sepiro aku mek bahan dongeng bahan cerita. Duwe aku duit 20 miliar nunggone bang, aku ya iso nulis engko 20 miliar. Kan ya ora ngrasakno podo mek bahan dongeng bahan cerita bloko. Ya podo, sampean sing sawahe 8 hektar, wonten sing teng mriki 8 hektar. Lho niku mangane apa terus 7 pental sedina? Ya tetep 3 piring podo. Karo sing randi sawah randi apa-apa. Senajan duwe 8 hektar mek bahan dongeng bahan cerita sing dirasakno tetep podo. Uang iku lho nek dawa angen-angene kaya-kaya uripe jeh suwe, ndekne mesti dadi wong sing serakah nek urusan bondo dunyane. Sing nomor telune wong sing kaya ngoten niku mesti elik kelakuane. Elik kelakuane. Mbok kon apik karo wong liya ora iso. Dadi kula wangsuli malih nang donya niku ana patang ana nang awake menungsa iku ana rong perkara sing metenteng terus selawase. Babar blas gak ana kendune, sing nomor siji napa wau? Serakae urusan bondo donyane. Sing nomor kalih metentenge dawa angen-angene kaya ape urip selawase. Siksa sing nomor loro sing ditibakno nang gone wong-wong sing mentingno urusan donya, urusan akhirat di nomor lorokno. Niku sing nomor kalih hirsun ghalibun laisalahu qanaatun. Dekne digawe grantes gragas urusan donya babar blas gak duwe rasa nrimo. Lah nek kaya ngene iki ketoke sing bakat-bakat sing kudungan bloko. Sing ketunan ora bakat nek kaya ngene iki. Sing biasane blas ora nrimo lanang ta wedok lah mesti. Sing mesti piye? Perkara apa ngene iki? Perkara cangkeme luwih mbrah tinimbang sing lanang ngono. Kebutuhane dadi mbrah ngono. Wes saiki sampean tak urutno. Urusan donya. Urusan donya niku ngeten. Kanjeng Nabi niku sampe dawuh ngeten. Laukana libni Adam wadiyani min zahabin. Seandainya setiap wong siji saka anak Adam iku diparingi jurang loro sing kebak emas. Angger wong siji diparingi jurang loro sing kebak emas, jare Kanjeng Nabi labek tago salisan. Dekne tetep ora marem karo apa sing ana. Dekne bakal golek jurang sing kaping telune. Dekne ora bakalan marem karo apa sing diduweni dekne. Dekne bakal golek jurang sing nomor telune. Sampean tak kandhani, marem niku ora ana nek ora mbok peksa. Sebab marem sing sejati ku nek wis dibocong telung iji, niku marem sing sejati. Atine wis ora iso ngrentekno, dibocong telung iji ku lagi marem sing sejati. Sebabe napa? Menungsa sak donya niku karo Gusti Allah digawe padha. Sing nomor siji digawe seneng bondo donya, padha nggih? Sing nomor loro gak tau marem karo apa sing ana, padha malih? Sing nomor telune senajan duwe akeo sepiro tetep merek nanggone wong liya, padha ne? Kompak sedaya? Nggih. Mumpun nek ngeten iki kukut berarti ngajine. Lah blas ra ana kaceke, ngaji karo ora ngaji ra ana bedane. Gragas terus ngene. Wong sing kaya model sampean ngene iki lho mbok kon kepenak ora iso. Percaya sampean, mati ora iso. Wis kula sumpahe. Sebab urusan ngene. Enak kepenak urusan donya niku ora masalah jumlah bandamu pira. Ning piye lehmu nata rasa? Sampean kudu percaya niki. Enak kepenak urusan donya niku mboten masalah jumlah bondomu pira. Ning piye lehmu nata rasa? Senajan sithik ya tetep krasa cukup tur nyukupi nek mbok syukuri. Senajan akeh senajan berah rasane kurang wae nek atimu serakah. Dadi enak kepenak urusan donya niku ora masalah jumlah bondomu pira, ning tergantung piye lehmu nata rasa. Makane sampean terus roh. Wong sugih donya samu barang sarwa ana, ning nang jero atine gak duwe rasa nrimo. Atine tetep grantes nelongso rasane uripe kaya mplarat-mplarate wong sak donya. Mudeng sampean?
uang kulo senajan sugih bondo samu barang sarwo ono, ning nong jero atine gak duwe rasa nrimo, rasane uripe tetep grantes nelongso koyok mlarat-mlarate wong sak donya. Suwalike uangku senajan pas-pasan uripe, ning nrimo karo pawewe pangerane, uripe tetep ayem jenjem koyok wis duweni donya sai sine. Makane bener enak kepenak urusan bondo iku ora masalah jumlah bandamu piro ning pilehmu nata rasa. Makane kanggone panjenengan sedaya sing kepengin uripe tentrem nang donya ya bejo nang akhirat kono, nek urusan donya monggo atine ditata dipeksa nganggo cara rasa nrimo. Nek ora duwe rasa nrimo mbok kon kepenak sak matine gak iso senajan sugih bondo kerumpukan donya. Cetho nggih. Sing nomor tigane hukuman sing ditibakno nang gone wong-wong sing kaya ngoten niku jare Sayyidina Hasan Al-Basri, akhadha min qalbihi halawatal ibadati litasyahulihi minha. Wong sing mentingno urusan donya niku karo Gusti Allah, rasa manis sing ibadah iku bakal dijabut saka jero atine mergo ndekne disibukno karo urusan donyane. Wes sak niki jajal ngeten. Jenengan kepengen bejo? Nggih. Le bejo pirang dino, pirang tahun, apa pirang puluh tahun? Selawase. Selawase niku pirang tahun le selawase niku? Gak ono pole ngeten nggih. Lah engko nek mati piye? Diterusno ngeten. Nggih, wis sadar berarti sak matine, sak kliwate matine jadi terusake. Percaya sampean? Le urip nang donya ape pira? Le urip nang donya ape pira? 25. Mbah Malik kelantur. Mbah Malik kelantur 87 niku sampean ngadul lho. 87 niku kelantur. Apa Israel lali apa piye apa? Apa kedownload nek mono ya kedownload liyane ngono tanggane. Lho sampean kudu ro. Nek kira-kira nang donya 25 taun lek mbok lek rewangi petentengan lek mluru donya nglirwakno agama urip ijeh diterusno nang kono akhirat sing gak ana pole selawas-lawase ra ana pole iku artine sampean ngijolno kepenak sing banget sediluke mbok ijolno lara sengsara sing gak ana pole. Wong sing koyok ngoten niku lho wong sing banget gendenge. Makane nek mpun sadar koyok ngeten iki terus kula panjenengan iso mikir nek ana wong urip le urip nang donya kok ora didasari agama. Iku le urip namung sekedar marani neraka. Umpama umure dawa sekedar ngenteni siksa. Kula wangsuli, wong urip kula wong urip nek le urip setiap detike setiap menite ora dilambari agama. Le urip iku lho sekedar marani neraka. Umure dawa sekedar ngenteni siksa. Lho nek ngenteni siksa marani neraka, tek urip barang iki lho lah apa? Tek urip barang lah apa? Lho nek mpun sadar sing koyok ngeten iki terus awak dhewe iso mikir kembali nong sing niki wau. Nek jenengan selama iki leluru donya niku sampe nglirwakno agama, nglirwakno urusan teng akhirat mriko niku ketok nek akale ora sempurna. Mergo jenengan ilingo mulya nganggo donya niku mulya sing namung sak petara. Mulya nganggo donya niku mulya sing semu sing ora nyata. Sampean pangkate dhuwura sepira ketemu wong sak dhuure asor sak nalika. Sampean donyane akeh sepira ketemu wong sak dhuure sampean anjlok sak nalika. Kok umpama pangkat karo donyane ora sudo tetep rampung kukut bloko bareng karo pecating nyawa. Nek sampean kepengen mulya sing tanpa winates mangsa mulya nganggo cara agama. Mongko senajan awakmu wis pecat rogo karo nyawa, jenengan tetep mulya dimulyakno karo wong sak donya. Piye carane iso dimulyakno wong sak donya? Tak baleni malih, dadekno awakmu tansah manfaati migunani maring wong liya. Kesimpulan niki ben mboten kedawan, setuju nggih kesimpulan mawon nggih? Wong sing uripe trimo mikirno awake dhewe. Dekne ora berusaha nggawa manfaat migunani nang gone wong liyane. Wong sing kaya ngoten niku mati karo uripe ketoke padha wae. Mati ora nggo guna manfaat karo sapa-sapa, urip ora nggo guna manfaat nang gone sapa-sapa. Ketika mati ora ditangisi karo sapa-sapa,
mergo uripe pancen tanpa manfaat, tanpa guna. Nek urip barang kula apa, nek kira-kira mati karo urip wae padha. Nek leren urip barang kula apa, nek kira-kira mati tau urip utawa matine iku padha. Nek leren urip barang lah apa? Anane urip, urip niku napa? Urip niku kepengen nggawa guna, manfaat nggone wong liya. Lha iku lagi urip sing nyata. Sebab napa? Nek ana wong urip, dekne kok trimo nyambut gawe, trimo kerja, trimo luru kaya. Sok patine iku lho patine, iku koyok patine kewan, koyok patine raja kaya. Bar kukut rampung bloko bareng karo pecating nyawa. Nek ana wong uripe kok trimo kerja, nyambut gawe, luru kaya. Wong sing koyok ngoten iku antara urip karo patine padha. Makane dadi wong sing iso nggawa guna manfaat nanggone wong liya. Uripmu aja nganti trimo ngebak-ngebaki donya. Patimu aja trimo mbacin-mbacini jagat, mbacin-mbacini donya. Carane piye? Dadi wong sing iso tansah nggawa guna manfaat nanggone wong liya, mongko awakmu mesti mulya sing tanpa winates, mongso ora trimo sebates pecat nyawa karo raga. Dadi kesimpulan sing paling akhir sepundi wau? Kepengin mulya? Kepengin mulya sing tanpa winates mongso? Kula wangsuli, kepengin mulya sing tanpa winates mongso? Dadekno awakmu tansah manfaati migunani nanggone wong liya. Nek dikandani kaya ngeten iki kok ijeh durung krasa, durung iso meresapi, sampean tak kandani sepindah malih. Nang donya iki lho mek ana wong loro nang donya iki. Mek ana wong loro nang donya iki. Ketika dikandani pitutur agama kok babar blas gak kepengin nglakoni, babar blas gak kepengin nglabeti, babar blas gak kepengin migunani. Sing nomor siji wong edan, nomor loro wong mati. Pertanyaane sampean sing sampean apa aku? Sampean sing endi? Aku sing endi? Ngoten. Dadi kesimpulan terakhir wau sepundi? Kepengin mulya sing tanpa winates mongso koyok sing dicontokno Mbah Idris dalu menika? Kepengin mulya sing tanpa winates mongso koyok sing dicontokno Mbah Idris dalu menika? Dadekno awakmu iso nggawa guna manfaat nanggone wong liya. Nang donya iki mek ana loro nang donya iki, wong sing krungu pitutur agama kok babar blas gak kepengin nglakoni. Nomor siji wonge dan nomor loro wong mati. Al afu minkum tsummassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلوا على النبي محمد صلوا على النبي محمد. Ini waktu menunjukkan jam 11 kurang 5 menit 18 detik. Masih lanjut lagi. صلوا على النبي محمد. يا رب ما كتوصف بمحمد اغفر لنا يا سامع للدعانا يا رب. Oh,
شكر السلام أهينه أولي وسفي بحل بي بعد بعان ابن أطلا يا رب Oh,
pesona bagus adine صلوا على نبينا محمد صلى الله على صلى الله عليه وسلم الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلى اشتركوا
سيدي يا رسول الله مرحبا مرحبا
فاجعل مجتمعنا يا الله غاية حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وعدينا ما قال زعلنا يا الله من عطاياك الجسام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وكريم الأرواح منا يا الله وكريم الأرواح منا وكريم الأرواح منا بلقى خير الأنام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله أبلغ المخدار عنا من صلاة وسلام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأول والآخر وعلى آله وأصحابه أجمعين ولما نظم فكر من ضرار أوصاف المحمدية أقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم يجعل سعي فيه مشكورا وفعل فيه محمودا وأقدم العمل في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة ولما بعزته تحد الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه عليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيد سرك وحامل راية دعوتك الشاملة ألك بالأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم عمدادك في عبادك وساكي قوش رشادك لأهل ودادك سيد الكونان وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة أقطرابه من أحبابه اللهم إنا نقدم عليك جاه هذا النبي الكريم ونوصل إليك من شرف مقامه العظيم أن لاحظنا في حركات وسكناتنا بعين عنايتك وأن فضنا في جميع أدوار وتقلمتنا بجميع رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من يدنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي ضنعك الذبائح من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولأهدك من الحافظين اللهم إن لنا عزما في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا
وذنونا جميلة هي وصلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالأحسان وسائل بما زعل والمعمل بما أمن وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووله وظاهره وأما ببركته وشرف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم رؤية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وشورة واكشف لهم كرمة المكروبين وكديدين المدينين واغفر للمذنبين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وامسد العدل بأولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتعيد من عندك ونسر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعل يا رب واجعل يا رب في الحزن الحسين من جميع البلايا وفي الحرز المكي من الذنوب والخطايا وادمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين وختم لنا منك بخير أجمعين الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم تقبل وأوصل ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح النبي محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ولجميع الأنبياء والمرسلين ولجميع المسلمين والمسلمات ونخص لجدنا إدريس ابن أبو منصور اللهم احشرنا في زمرته احشرنا في زمرته احشرنا في زمرته واجعلنا وإياه أهل الجنة وأهل الخير وأهل الجنة أهل الخير وأهل الجنة أهل الخير وأهل الجنة يا الله يا الله يا الله ارزقنا كمال المتابعة لعبدك محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا يا الله يا الله يا الله ارزقنا كمال المتابعة لعبدك محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا يا الله يا الله يا الله ارزقنا كمال المتابعة لرسولك محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا اللهم انقلنا وإياهم انقلنا وإياهم يا الله انقلنا وإياهم من الشقاوة إلى السعادة ومن الإساءة إلى الإحسان ومن الخوف إلى الأمان ومن الفقر إلى الغنى من الفقر إلى الغنى من الفقر إلى الغنى ومن الذل إلى العز ومن الإهانة إلى الكرامة اللهم يا الله لا تدع ولا تذر في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا كلها إلا قضيتها يا الله يا رب العالمين اللهم اكفنا ما أهمنا من أمور الدنيا والآخرة وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا وإياهم أجرنا وإياهم يا الله أجرنا وإياهم
من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. آمين آمين رب العالمين. تقبل الله منا منكم تقبل يا كريم. Jazakallah Allah hasanal jaza, khususnya untuk seluruh panitia penyelenggara acara pada malam hari ini. Akhirul kalam, thumma astata'tu wa lafu minkum. Thumma assalamu alayna ala ibadillah as-salihin. Wassalamun alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kula pilih wonten klinda kelindunipun, kula nyuwun agunging samudra pangapunten, wa pilih wonten klandhenipun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullu mayyatika yawma qami hayyal qaimama. كل من يعطيك يوما طامي حيا قدما. يا للوطن يا للوطن يا للوطن يا للوطن هم كل وطن من الإمام.
sariro asalnya.